Kang, iki ngantri arep salaman ngono kae to? Ya ki, ngantri Bes Pro saham traksi ya. Sudah mengantri ini. Ning wis jare arep belajar salaman Raffi Ahmad piye? Rapi? Iya. Ya bro, gue di Jakarta bro. Sangka bro. Bilar karo Lesti. Enggak. Rapi. Arapi kok. Rapi kok. Kurara. Irfan. Arabji. Irfan Gunawan. Arabji. Apa kita melakukan engko iki? Aku deh bareng Rapi. Iya. Dari kelas.